Iki ono isine. Nggih, dibuka no. Oh, dibuka to. Oh, duite nggo aku, isine nggo aku. Eh? Wis kertase. Ya kene tak buka kan. Aja. Wis oleh ayam lho. Gelem buka apa? Iki buka iki lho. Buka ndi? Iki. Buka ndekmu ya oke, kene tak bukae. Ayo, guys. Wis. Kok le. Arep nantang buka-bukaan ya oke ya, Mbak. Medeni ya. Oke. Okay. Iya ini aja atos-atos kayak bapakmu ya le. Paling lu atos ini. Piye? Hah? Piye? Monggo monggo Mbak Tapin atur mantan. Mbak Tatin sinden berbobot, bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah tujuh kiseno Nugroho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur suwun kula katimbalan marak sawan wonten mriki nggih. Namung nderek ndedonga sak sampunipun merti dusun nggih. Nggih, saged sedaya lancar lan rahayu widodo kalis ing sambikala. Nggih, amin. Ngoten mawon nggih. Wong Jakarta cah cilik iki cendak-cendak wae. Ha nggih. Sok nek wis gedhe mesti dawa. Mesti kuwi. Ha nggih. Anu nggih. Percakapane ngaten to. Iya. Nggih. Ora aneh-aneh. Nek simbah ki ra tau ngajari sing bengkong-bengkong. Mesti mesti sing lurus. Mesti sing lurus. Ha nggih. Ha nggih. Heeh. Ngopo kowe? Cek katno. Aku putumu dimong. Ha nggih. Ha niki wonten kancane kula. Oh, sinten? Ha niki Mbak Tatin niki. Mbak Tatin. Ale jar-parmu mboten kula, kula wis tuwa. Ini dari parem ini Mbak Tatin sing lagi bintang bersinar cemlorot belerengi jagat jagat kajiman. Oh kurang guyu eh di spoti ah ora lho. Uyak. Aku ora sida obah kok. Ora ngobah kok wis kemitir. Ya ora lah. Segeng dalu. Segeng dalu. Mbak Limbuk, Mbak Cangik, Mas Gading. Segeng dalu Mbak Tati. Iki iki anakmu. Anakku. Ya tegese kowe iki wis sepuh ya wong. Ya sepuh jenengan. Ya. Lah duh kok mati iki. Ijolan. Jemenengan derek dedonga rumiyin kagem masyarakat wonten ing Kring Bintaran menika. Mugi sedaya pinaringan sehat. Nggih lancar rezekinipun. Tansah guyub rukun bagya mulya. Kuwi ya ora ora urip. Eh? Urip aku nggo batu dhewe kok. Nyapa dadak tak cekli lagi urip. Eh? Wah. Iki Mas Gading ki urung ngerti bab urip lan mu. Masa ya urung ngerti panjenengan sampun ngertos nggih Mas nek urip karo mati ngerti to? Pun. Wis no. Dadi nek ditemok urip ngaten to? Heeh. Mbok lah jebul ya bablas. Darani po? Jebule bablas iku mung lan. Nek ditemok urip niku kathah lho Mbah. Oh, oke. Okay. Kathah nek ditemok urip niku. Apa wae le? Handphone niku ditemok nggih urip. Oh. Ha. Radio. Urip. Pokoknya anggere sing ngena tombol urip. Nah, mesti urip. Heeh. Kula seneng nek wonten tombole ngaten niku. Kowe dhe tombol ora tin. Kok aku ta, wong aku ora mati, nah aku ket mau urip lho. Oh ya tombolku lewat ini. Ndi tombolmu ndi? Tak demuke. Wah, isin. Ndak kabeh dhewe lu demok. Mau wis ndongake kanggo masyarakat Kring Bintaran kene.
Awak edhe yo ndongake karo Mas Gading. Mas Gading ngonji, pokoke senajan nggek latihan ning yo wis lumayan entuk bayar. Bayaran po? Eh yo mbuh, aku deg-degan ya lah wong Kiwondo. Kiwondo Seto. Kok Kiwondo Seto? Oh, lha apa? Kiwondo Set. Kak, wong kae iki wanara kok yo. Ya iki nyen ngapunten lho. Urung disai jemaah. Lah ya aku ya tekan ngene mergo Pak Wondo. Mbah Wondo. Iki dadi sesuk tanggal 16 iso ora iso. So aku ya ora larang-larang wis pokoke beres aku ya ngono. Sing mangi sapa to? Mas Gading. Oke. Lah aku wis tenang aku ya ngono. Tenang ora ning kok? Ya urung lah ora manjer barang kok. Durung nampa iki. Durung nampa. Nek tenang wah, tenang. Awak edhe iki friend. Ya, kita kanca. Saling tahu. Tahu apa? Ya tahu. Tahu apa? Eh? Tahu apa? Tahu kapusan aku. Kok kapusan? Kapusan apa ya? Eh? Apa? Loh, tegese aku tahu kapusan muni dibel. Eh, sing. Ayo wedangan nang Mogiri, tak susul ki ora jebul kene nang Kota Gedhe. Ayo selip to, ya Mbah. Bangane ra omong, Mbah. Aku kok rudat-rudat wae. Dat udut lah ya, engko poen mbuh piye carane Mbah Wondo engko kudu kon ngadeg rene. Aja kudu bos e. Iya, wong iki aja sengake, Mas. Bos sok nggih. Eh. Bos, ora ngoso. Ora ngoso. Bos. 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 Bos mlenyek. Waduh. Foto wae. Nggih pokoke nderek remen nggih Mas Gading nggih sakniki ya wis wani mayang sewengi pokoke tetep semangat tetep belajar nggih pokoke intine doa terbaik buat Mas Gading. Pokoke sesuk nek terkenal aja sombong. Tetep biasa wae karo sanak kadang ya apik kanca apik. Karo kaya swargi ramah. Ramah. Tamah. Eh. Aku ning iya ning aja atos-atos kaya bapakmu ya Le. Paling luwih atos siji. Piye? Hah? Piye? Suarane lho kono aja atos-atos. Oh ya ora apa-apa nek kuwi dienggo menghibur ki ra apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting ki dines. Ter aku nek keluargane Pak Sino, Bu Mas Gading, Bu Sopo nek di ngonoknya ini aku santai wis. Kulino oleh bajing, oleh moto, barang ini kulino. Gak darani kobokan itu. Terus kulino. Kulino, ini aja sih ke, ya aja. Pokoknya yang lurus-lurus. Ya mengko wae. Ya mengko, om yang kulino. Ya saya aja sih. Mengko-mengko pi aku yang suwe-suwe durung ya kok. Ngapa ta? Eh? Ngapa? Ngapa ta? Iki lho. Le mau apa? Dialoge. Oh, dialog. Rapopo. Percakapan. Heeh. Rapopo nek meng atos-atosan kulino ya. Kulino. Iya. Nek kowe ya ora atos bangetin. Ngopo? Aja. Sengit aku. Mending wonten pamandutan kathah sanget Mas Gading, mbok menawi dipun waos rumiyin. Enten niki segobok. Eh? Nggih? Segobok. Ya wis engko mulih. Ha, boten. Oh, ora. Nggih. Diwaca. Nyuwun tembang Caping Gunung lan pepeling saking Mbah Kasri. Oh. Pangkah. Mbah Kasri patah. Terus niki. 100.000. Oh, 100.000 terus apa disawer. Ya, terus napa mawon mongko sindene ya akeh. Wes. Mas Dalang saking Cak Marlis Surabaya. Surabaya nggih matur suwun nggih. Nyuwun tembang bajing loncat. Ingkang nembang Mbak Ayu. Oh, ayo ayo. Terus wah kok entuk iki barang aku. Lah nek kuwi dienggo Mbah Seono. Wah ampun. Dibuka sik kuwi. Lah kok kaya bapakne. Ngapa? Nek udud dipek dhewe. Nggih. Yen kepareng badhe nyumbang lagu. Nggih. Nggih kepareng niki. Mboten wonten nganune. Oh, mboten napa-napa. Request. Tur niki wau wonten pamrihan pawelingan nggih menika Pak sinten? Sapa? Ah, lah sapa sing diwelingi? Lha betok iki. Walah.
Abul koncoku dhewe. Sapa? Bapak Badawi kapureh minggah panggung. Oh, njih. Nggih, Pak Badawi menika. Wah, nika dongane ya netes Pak Badawi iki. Terus napa mawon? Diwaca pidato iki wis. Diwaca to. Nggih. Ki Mbak pidato, Mbak. Kok nek akeh tok kaya aku. Ora apa-apa. Aku seneng nek sithik-sithik kok. Lah iya, sithik ning ajek le. Nah. Sing tuwa dhewe maca. Nganggo apa kuwi? Iki cokolan apa to, Din? Iki tulisane lho. Kok tulisan? Iku tulisan. Latin itu ulet-uletan. Biyen sekolah ra. Ya sekolah. Ya kenang diwaca. Lah apa sekolah iki kudu latihan maca tok. Ra yo nulis barang. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur. Katur piye? Lah iki katur. Lah iya untune wis ra eneng kok. Kok katur iki? Kok iku sok senengane kok arep nyandak untu. Ambok liyane untu. Lah apa? Liane untu ya ora iso diapak-apake kok le omong. Lah ora ngerti tombole kok. Kabeh iki ana tombole. Ora ngerti tombole nggo endi. Ayo. Wah, jan ora weruh tenan iki. Katur kalian Mas Dalang. Nggih. Ki Gading Pawukir Seno. Pawukir Seno Saputra. Kula. Aduan kok ya le anu. Masa maca semene lak ya. Lanjak diabetes e. Lah hubungane ki apa karo diabetes? Hey, hubungane apa karo maca kok diabetes? Ketetekan gula. Kok dikake sapa-sapa ngono iki nek kokian gulane iki. Aduh, iki ngapa ta? Empuk e jebule. Gelungan. Mi lagi mburi. Ngarep piye? Ngarep ya tak antel. Cita maca ora? Cita. Kula saking ayam goreng Nyonya. Ayam goreng kok semene gedene. Kowe iki maca, Mbak. Wala lah kok kula ayam goreng. Nah, aku ayam wala. Goreng arep mbok pangan to. Brutune tok. Nyonya Suryanti menika ngaturaken nderek Mangayu Bagio merti dusun Kring Bintaran Sri Mulya Piyungan Bantul. Semoga tambah sukses jaya selalu. Amin. Lan ugi kula nyuwun donga pangestunipun Kang Petruk Gareng lan Kang Bagong. Mugi anggenipun kula usaha lancar sukses sak. Apa iki? Sak wiyar bumi Nusantara. Nggih. Amin, Bu. Saha kula nyuwun tembang Putra Nuswantara kalian Sri Huning cekap semanten matur sembah nun caking kula ayam goreng Nyonya Suryanti. Oh, dibuka ayam goreng Nyonya Suryanti. Nah, iki ayam gorenge. Ketemu. Oh ya. Kuwi tinggo sapa ayam e? Ayo mengko sing nembang. Walah jan ayam goreng to iki, Mbok. Lho kok mau ayam goreng iki to? Upamane aku ngerti ketemu ayam goreng iki tak lebokke kodhok. Ah, piye-piye? Gak kene ndi? Kotak. Sesuk kuwi nggo kandang dhewe. Gak ben ngendhok. Nggih. Wong wis dadi iki wis mateng kok ngendhok. Napa malah menika? Iki tes sing kathah niki. Monggo ingkang pundi. Menika ajeng dipinangani napa remiyen napa diwaos sedanten. Oh. Saya bacakan oh, no, riba WA. Oh ya WA. Saking Pakde Putra Dikari Ginobolodewo. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu nak lanang. Nggih Pak, sugeng dalu. Pakde nderek mangayu bagya mugi anggenipun merti dusun Bintaran Wetan Sri Mulya Piyungan wargane tansah gemah ripah loh jinawe tentrem tata raharja. Amin. Pak D, paring tali asih kanggo penyemangatmu RP 1 juta mlebet ing rekening Ibu Agnes Widiasmoro. Berarti iki khusus. Khusus. Ya. Ora mlebu kas iki. Wis. Ora mlebu. Request.
ngudang anak ingkang nyekar Mbak Orisa. Digarap geculan Tayub Sragen. Kadung tresno ingkang nyekar Mbak Latin. Salam kagem kadang WL. Wah tulisannya kok cilik banget ya? Tulisannya cilik banget. Ayo tombolnya dipecet ya gede. Cilik rakyat digedek kita lele. Aku ya sosok seneng sing cilik barang mergane. Bubing kagem kadang WL tetep guyub rukun lan kompak bimbing anak lanangki gading pawekir SS. Supados dados dalang ingkang linuwih taruna ngungkulana bapa. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bukti transfer ke rekening Agnes Widiasmoro. Wis aman berarti. Aman mlebu ndek ibu e. Ayo. Terus se. Di mana wis? Iki ana isine. Nggih, dibuka no. Oh, dibuka to. Oh, duitnya gua aku, isine gua aku. Terus kertasnya ya kene tak buka kan. Aja. Wis oleh ayam lho. Gelem buka apa? Iki buka iki lho. Buka ndi? Buka ndekmu ya oke, kene tak bukae. Ayo, guys. Wis. Kok le. Arep nantang buka-bukaan ya. Oke ya, Mbak. Medeni ya. Oke. Nggonku tak buka. Sesore. Sore. Karek namu kan jare gula. Engko digawe gelali. Kok malah harus digawe gelali yuk tipi ya ke? Gelali ini bangun ini dimut ya mbah? Eh? Nek gelali. Wis randi untu ya kok tak udak neng gelas. Saking Pak Indo, tukang kebon, bon pring, nyuwun lagu Dadi Ati kalih Jenang Gula sing nyekar Oriza. Nyawaris. Pira? Satus. Satus, wes. Satus yang kiri wong semidak wes oke kok. Di. Aku kesel moco ya aku. Kesel moco. Oh moco ya kesel. Ya. Aku kesel mayang ya. Kapan leh mau mayang? Mayang ke kahanan kuku lho. Saya repot. Rano tulisannya ya rano apa-apa nih. Mula tak keke. Oh tak cukup. Ya mulanya tak neke. Oh itu nyok nyolong nuku ya di kaget tau. Agak turu penak-penak. Ngapa tak? Ngapa? Bantalku tak dudut. Tapi kok kaya kata ya? Wow, uduk-uduk. Aku kaya kan juga ke lato-latonya anakmu. Akhirnya runggon kue. Nah ya piye? Salahnya kok buat tindih turun aja aku leh arem brengkal piye. Anaknya tindih bentek dewe kok. Nah ya aku naik kleru ya di Ngapura. Salahnya kok di tindih. Ya rapopo sok balaninnya. Oh juga lato-lato kok meninggal. Kelingan di atas. Tahu tenang. Dibaca. Oh iya. Sing maca aku. Lah iya, Kator Den Mas Jalang Ki Gading Paukir. Nyuwun lagu ninggal katresnan kanthi atur nderek mangayu bagyo merti dusun Kring Bintaran. Mugi-mugi sedaya keluarga Kring Bintaran tansah ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Saking kula Ketua Desa Budaya Sri Mulyo Gandewo Kencono Dukuh Kali Gatuk Suprianto. Oh nggih. Nyawer 200.000. Ha iki sing cilaka aku. Ha kok ya ngerti ngono lho. Amplop kosong ra ono tulisane mongko sesuk-sesuk aku nyumbang. Ya aku nggone nyumbang. Anu ya ndak sesuk tak isani ya. Nggih menika nggih kula matur nuwun kagem Pak Sigit. Wau sampun napa maringi jambu. Weh, warung duwe. Urung duwe, aku kan nandur jambu dikei. Omah ora nandur wa? No. Keceran? Heh, kok keceran? Ora ono ya. Aku duwene pelem. Mbah kuwi. Ngapa? Digedhi. Ya ora. Aku seneng aku nek pelem. Seneng. Oh, seneng pelemku, Pak. Seneng. Heh, anggere legi seneng aku. Sesuk nang anakku ya tak nei pelemku ya, Le. Ono peleme iki rasa donceki enak. Yo, Tin. Ya. Sing mana lagi ya lo, Tin? Yaa.
rada kecut ta. Heeh. Sapa muni? Ah, ana pelem kok asin iki pelem. Sapa kuwi? Pelem pelem dine uyah. Oh ya bener. Pelem dine uyah asin. Heeh bener nek. Alah ora ngomong nek dine uyah e teko-teko peleme asin ngono ora ya. Sapa ngerti ana sing asin? Eh? Ya nang. Apa? Wong peleme ngerti ngerti iso dhewe ana kok. Pelemu. Udu. Lah, pelembungan. Iku nang pundi remen, Mas? Kena omong karo wong tuwa iki, Jan. Heeh. Sing pundi? Manut. Kadung tresna nggih? Kadung tresna. Ya? Iya, heeh ya. Ya wis ora aku ya ora krungu kok. Anggo bawa ora, Mas? Nganggo. Oh, nganggo ya. Nanti mandep rene lho Mas Gading mergo ndelokke aku. Lah iya mati. Eh, mandep rene wae nek rono lanang tok. Nek dene kan iso ndelok sinden-sinden. Iya. Iya ya. Iya lah. Aja mandep tebok tok. Aku ndelok iki wis iso turu dhewe kok kowe iki. Kok iso. Kayak ya. Rina wangi hati hati tanpa der tanpa le juga kok kayak cakil. Jiwai. Masa aku nek mbok cekel kok mati ta. Oh, serana setrume kok ya. Anggo sing kabel lho, Nek. Ah, nek pagel anggo kabel ono. Anggo kabel. Nek mangan permen kaya semar mah dilepeh sik. Eh, kok ndene. Joget, Sadirono. Iya. Oh, joget kok kon Radirono kepiye? Ya ngene nyamplok aku lho. Ya ora tak sampok tak sayang to ya. Kita kan serasi. Alah terasi. Padha kendire. Kendira dhewe. Kemang. Lamat wus katon tejane yen mbok. Oh,
Menika anu Pak Badawi. Nggih, Pak Badawi, katuran minggah panggung monggo Bapa. Monggo Pak Badawi. Monggo Pak Badawi. Wah, kok salaman banget mah. Cepot ya. Dibatin aku umi-umi ayo umi-umi seneng kowe monggo Pak Dadi pundar boten iki kagem sinten sing kene kagem Mas Gading ora dilebetke kotak nggih nggih kon nyawang sang isor jenengan ra komanan ingah ingi oh menika to la ingah-ingi nu mas semringah wong saka kambil gak abing ae kok gendeng mboten sumringah banget gini kemang buka njenengan dhewe. Oh nggih. Anten pupune? Pupune Mbak Tatin. Maksudnya pripun, Pak? Wah, iki durus, durus. Mboten niki nek ora tak urus. Durus. Kok didurus? Ora nyedang-nyedang aku kok. Maksudnya pupune Mbak Tatin pupu napa? Menika mangke pupune ayam menika kagem bagal. Mbak Tatin. Oh, ora nganten kok. Lah kula kecepetan niku dadi ming pupune Mbak Tatin. Kecepetan mergo cepet. Mas Gading dirim nek ngen saru-saru ngeten niki. Oh, mboten saru. Niki mboten panjenengan berarti ingkang saru. Nggih, dangu mboten saru. Nggih, mboten napa-napa. Wilujeng dalu dhateng sedaya penonton, alhamdulillah sinaosa menika generasi penerusipun Mas Seno tapi luar biasa penonton penuh. Tepuk tangan tuh Mas Gading. Terima kasih. Pesenipun Mbah Buyut. Mas Gading niku Mbah Buyut niku pun ngakoni mboten namung mboten namung putu menika. Nggih, buyut. Nggih, buyut. Nggih. Nggih, sing penting ampun sombong. Nah. Tetep tahan diri, tetep samadya. Insyaallah mangke Mas Gading dadi dalang ingkang kondang kaluka. Amin. Nipun sawontenipun dipun maklumi upami radianten wicara. Oh, mboten napa. Nggih. Oh, panjenengan kula maklumi kok. Kula pun kula nggih pun maklum ron jenengan, mergo jenengan nggih dimaklumi karo Mbah Wondo. Men ngonek aku ingahi kok. Lah kasunyatanipun ngaten kok. Terus nggih kula ngapunten nggih. Dalu niki pancen terus dingangi bab rung cetro. Wah, niku mboten. Kalian Mas Wondo urusanipun. Sakle mboten nggawa kacamata. Dadi ingahi. Niki kula didhawuhi Mas Wondo kapureh ngadeg wonten mriki. Nggih. Niki kula nggih mboten kelangan akal. Nggih. Wong bose sakniki Mas Wondo. Kula Mas Wondo kula tri jumeneng wonten ning mriki Mas Wondo. Pokoke Mas Wondo kalih panjenengan jumeneng mriki ngantos esuk. Nggih. Monggo Mas Wondo. Mas Wondo, monggo. Wah. Thank you.
Lanjut. Disane dhewe iki namung kangge anu guyon sabar iki aku wis ndok masuk angin lho ya lah kok kor weruh cacin kok sabuke dedel edo bodol iya mbok wong ngerungi nek sing arep dedel kan mbok sithik wong iki kangge sabuke sabun pokoke bengi iki sampean bebas mergane nanggung jawab kok sampean seneng-seneng karep meneng sing esuk sing dawuhi kula minggah kan menika. Gandeng kamu gak kula jawi geni minggah wonten iki jalan iki bose sak niku. Amin sak. Ngluwi percen. Es. Kostong mau gelem. Tua. Aku pilih aku ora iso turu wis 2 minggu. Bodol iki bodol. Ora apa-apa. Pancene swayahe bodol cuk ya ora. Kowe ora aku iki padha-padha le bodol untu une. Ya kuwi awake dhewe sama-sama sak grup grup. PBI Paguyuban Bodol Indonesia. Umuk, omah nang kowe wae. Umuk. Sugih kondang Pak Badawi. Alhamdulillah. Aku jajan bakmi iki yo mbayar. Mbayar sapa? Yo Mbak Badawi kuwi. Adekno kok roh aku gapiak banget. Pinara bakmi, kowe mbayar kok? Bayar. Rasa jajan rono. Ane awake dhewe mangan bakmi saya kuru to. Ale lemu bak kule. Ha iya. Terus diapusi ming. Yes. Gerbami tak ngurus Pak Badawi. Gerbami tak kom mbuh banyu apa ya entek sih. Wah iki dikom banyu aki entek kok. Heh. Ya ngapunten, ya ora apa-apa ning desaku dhewe aku dis kon ngene iki asine aku wis awak wis remuk nang iki. Oh lah ya wis kendhiya. Hooh. Ning gandeng. Iya toh. Iya, heeh. Wong ora padha-padha ra kalap kok. Iya ya. Sik tak aku tak ambekan. Wis ngeten anu Mas Bondo. Dadi nipun dadi kesepakatan kangge nguri-uri. Anggenipun plus seduluran. Warga Kring Bintaran kalian almarhum Kiseno. Insyaallah mangke tahun ngajeng tiap tahun tetap diaturi rawuh wonten ing papan niku. Ning janji lho Pak, janji lho Pak. Tahun sesuk Bintaran kulon awas. Nek kowe isih urip. Awas. Kok acamane elek banget lho kowe. Yo. Kok lek koyo ancamane wae. Lah ancam kok awas. Lah kowe yo ngancam awas lho nek ora awas lah yo nek isih urip. Kowe aja ra sangi ndakke kok ngono wae. Wong ki sing dijaluk ki panjang umur, tutuk ngomong anak putu. Amin. Nggih. Lah nek perlu persekot saiki opo piye nggo taun mburi? Oh siap, siap nopo yo lek kowe yo. Nek wani taun mburi niku boten kemajuane. Boten tentu maksudane. Kudune setahun niku pindho. Setahun niku pindho. Nggih. Pun siap. Tetakane pondok sesuk. Eh, ini kan jeng supit melih. Anen cek. Pak. Teneh puntes ngono. Nggih. Kok iki kon ngopo aku kon ngadeg. Ya tak wirang-wirang. Kon matur karo iki lho masyarakat kene kan gandeng iki sing nggawa kanca sak perangkat iki kak jenengan. Tak jawab. Matur nuwun apa piye ngono lho. Ora ora kanca. Kono sing nampa apane kok njur Pak Badawi didhawuhi minggah. Kok njur sing mandang Badawi. Aku kon ngopo tanggung jawab. Yo. Piye iki ya? Bayarane nah wis mangku tu. Tanggung jawab tasih cukup. Ngap
ndak dikira aku ora tanggung jawab nyopangan. Lho. Ho eblemu goblok kowe. Bagiane Mbak Tatin, bagiane Mbak Sawer lho, urung anu lho iki agak sawer. Sawer. Tombok. Wedi, wedi banget duwe Mbah, duit nek nyaoske sing sak sedulur do preso kabeh jenenge sawer. Nek sing amplop asli karo kondur guys. Mak Endang, Mak Endang. Kan ngapa? Ayo sawer ge. Sawer. Motore terakhire nek tak minggat. Oh, sing nyawer Mbak Tatin sing pundi amplope jek. Lah nggih, nek kulonmu tak. Sawer rutin. Heh. Kok nek ora sawer ki kudu wong loro ulung-ulungan. Dadi nek dipotong ora ngerti. Aku tahu motong po. Tahu motong. Wis, Mbah, ndak semaput. Eh, diaturi ngeten napa-napa. Omong sik ngaturke. Matur nuwun sik. Dumateng rencang-rencang warga laras kalih anak kula gading pun kepareng. Nggih, gelar kagungan nerusaken Kang Rama, nggih Kang Rama menika masih ana nubron kok nak paribasane menika paribasanipun kering bicara menika nek mboten enggak ingkang nyucal wektu merti dusun nek mboten Kisena Nugroho rumiyin Ki Suparman menika kirang marem kirang mantep ngantos sak sepriki nenggo sinten semangke penggantosipun Kisena nggih anak kula pun gading nggih ngeten nuwun matur nuwun kalian anak kula gading kumko gaya gading giliran untuk sekawan dusun Mas Gading nggih iki sekawan dusun sering bintaran niku wonten sekawan dusun Cikal Cikal Radenan Radenan bintaran kulon bintaran bintaran wetan niki ketelah ing kanggonan bintaran wetan nggih nggih insyaallah bintaran kulon buduku yang cantik sudah saya turi. Oh cantik to buduku e terus terus ngopo nek cantik iki ayo mongkur ngalem rak ya ora apa-apa lek joroke aja santer-santer iki yo ben yo ben piye arep potok sia-sia kae wong debit e sawer sanes pokok iki sawer kowe ngerti oleh aku ngrekke sok mben karo bakmi ya matur nuwun mugi jumateng sedaya masyarakat kering bintaran mboten bidak-bidakaken saking Kradenan, Cikal, Bitaran Kilen, lan semen lagi sedaya sederek kula Bitaran Wetan ingkang sampun kepareng anyem puyung ngantos merti dusun kring saged kumpak kala siang wau wah nggih nyuwun ngapunten nggih rasane niku marem mongko nggih lha nggih judangipun nggih judangipun nggih waduh gunungan raya nggih kula namung maca saking Purwokerto lha wates teng Banyumas kula niku ngertane jenengan aja ngumuk nek saka Purwokerto iya aduh cukup menawa namung nggih namung ora apa-apa ora apa-apa nek namung ngaten nggih mawon terus kula sing dawuh napa niki nggih nembang nek ten kring bicara niku suwantenipun keng Jos gandos menika namung Pak Badawi. Pak Badawi. Nggih. Ya nembang sing buri dhewe sedaya penonton kan muni amin ngaten niku. Oh. Amin. Amin. Pun-pun nggih. Kula pun kesel tenan. Nggih, matur nuwun. Mbasan dadek. Wah, jan mboten kula siapke. Dadekke bos ya wangun. Nggih niki nak mung Gus Gus Wondo. Wondo. Ngene juga Gus Wondo. Kok Mbak Tati namplok ora dicalke sisan. Lah niku pun kalih kula sampun pun klok sampun nggih, sampun plek. Mas Guter ya diwangi Mas Guter. Kan ora salaman karo siji sing kula sami engko terus kono aja salaman kabeh nganti esuk siji wae. Nesu e. Mboten. Nggih, napa Pak Bowo? Kisane ming niku ning niku mboten nggih cakepan dadi rada-rada mlaku amrih kring bintaran Guyub Rukun. Oke. Oh, okay. Mas. Kring bintaran Mas jenengan kok lenggah wonten ngandhap. Eh? Mbok rada mriki. Oh dibucal mawon. Nggih dibucal mawon kula ikhlas kok niku mboten apa-apa. Genep-genepe Mas Gading napa kaya nggon polah iki. Lah ya nek temenggung ki nang kono kok. Pun mboten bantal barang niki. Apa-apa kok ya durusi lho. Mungkin dikira kewalat kula. Rahino puniki
konjo sokor mring Gusti kawasa. Kok husnul khotimah nggih. Merti dusun padat tanem monggo tansah nyuwun amrih antuk ridaning Gusti. Kabudayan breh lestari dipun ada dasar Pancasila apa to? Pun lajengaken kemawon nggih. Mboten tumugi. Kula remen wonten ing. Oh nggih Pak nggih. Pindaran mugi-mugi Mas Seno Nugroho. Amin nggih. Pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mas Mondo mboten saged ngantos tumugi rampung awet saestu mboten saged matur ngantos tumugi purna awet selalu ingat dan ingat wiwit SMA Rumin ngantos dumugi sepringa kalian ke Seno Nugroho. Semoga mboten ateges kula mboten netepi dawuh namung saestu mboten dumugi angin kula badhe nyekar wonten wekdal niku Mas Seno Mbak Tatin. Semoga katon. Monggo Mbak Tatin. Mas Gading. Yes, Pak. Cih, mantar sebahanun. Mantar sebahanun, Pak Bajali. Cih. Mana kok dipun lajengaken menapa, Mas? Napa, nggih? Eh? Napa? Mana kok Mbak Ariza, yuk? Panyumannya untuk panyumuan, apa? Panyun. Panyumunan. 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 Panyumunannya apa mau, ya? Iki si ono. Sing melok, Mas. Ono caping gunung, pepeling. Putra Nusantara. Menika ngedeke sinden nggih? Nggih. Monggo Mbak Oriza. Nggih. Okay. Kang kuat. Ora apa-apa. Kan kene kene ya nang omahmu to padha wae. Piye, kon mampir aku. Iya. Oh, oh. Lah karpet kaya tok peniteni karo jare. Wih, cepet gan wiru. Cepet, Mbah, cepet. Mula kok arep ngadeg rungka kangku kok kan. Apa mau diklip? Klik ora iso anu. Ya tak kei jepetku. Waduh mliding. Jepet kok mliding iki. Lho, resik ngono lho. Iyalah. Resik apa ngireng kaya ngene wis kusi ngono kok. Resik apa to, Mbah? Eh padha nggonku. Kowe ya arep, Ban. Kok kurang po jepete ayo. Nggih.
Iya, monggo Mbak Oriza. Iya, monggo Mbak Oriza. Putra Nusantara. Putra Nusantara. Wau pamundutan saking sinten Mas Gading? Iki. Wonten nggih. Sing pidato akeh banget, Mas. Saking Ibu Suryanti. Nggih, menika ayam goreng. Ayam goreng. Sing timak menika. Wes muni. Langsung napa bawa meleh? Langsung mawon berarti nggih. Wis ya, Mbak. Lah apa? Aku mau wis ya. Aku rodok-rodok masuk angin. Oh iya, engko tak kerok ya. Arep tak keroki, Mbak. Mesake ben-ben. Bari iki tak keroki ya. Ijo. Kemati aku. Cepet nonton Sri Uning. Sri Uning. Terus bajing loncat. Bajing loncat. Ayu, oh, Mbak Ayu. Pepeleng wae nggih anten. Capek gunung. Oh nggih. Hmm, Mbak Ayu. Oh, Mbak Sri Uning sik. Ya. Sri Uning nggih Mas ya. Mbak Ariza. Nah. Lah, kancani terus lho Mbak. Eh. Tak kancani. Iya siap. Tak kancani tengahne esuk. Lah iya melinden sik. Putri Kang Sulistyowarni Sri Hening Mastika Tepat
Mbak. Ya kowe kan Simbah. Tekan. Simbah. Oh, Simbah ya. Maringi berkah ya, Mbak. Kok kaya lelur. Monggo, Mbak. Dadi kusumaning Tuban. Napa sih siap kriyen? Dang. Dang, Mbak. Dadi kesumaning. Kusu. Kusu, Mbak. Kusu, kusu. Dadi kusum. Manik. Tuban. Bongso. Tuban. Tuban atau bongso? Baik bongso Tuban. Bongso Tuban. Yo. Sri Hening Musika Tuban. Pepenung, pepenung. Capek gunung kalau pepeling dari siswa lah mas. Iso ya, sekolah hey, dari insan yo. Dari Mbak Via yo, karo Mbak Neti yo. Yo Mbak Neti, wah iya Mbak Neti yo. Karo Mbak Via. Iya. Yeah. Seperti mas. Ayo di seperti. Aja anu lho iki alus kabeh lho. Oh, alus kabeh. Nek siji alus siji kaya anu iki. Nek sing iki ora alus. Lah? Hah? Nah, sindian gento. Luwi aku atose iki. Nek gelem joget, gelem omongan iki. Oh. Seru tenan. Ya kan memperkenalkan siapa namanya? Nggih, Elujeng Dalu sedaya mawon. Derek nepangaken kula Via. Oh. Nah, dene numpak apa? Ora ya. Motoran. Motoran. Oh, pendak dino numpak motoran masuk angin ta? Ya ora no. Kalu Sugeng Dalu karo Mas Jalang iki. Sugeng Dalu Mas mau iki wis Sugeng Dalu iki aku. Iya nek kan karo saiki omongan Sugeng Dalu Mas. Oh, nggih Sugeng Dalu Mas. Pripun kabare? Alhamdulillah. Pun dangu nggih mboten. Nggih, pun dangu banget. Napa? Napa? Ket kapan lek ketemu? Ket iki. Mulane dangu. Nggih menika caping gunung kalian pepeling. Nggih. Agem bawa mboten Pak Bu? Kagem. Neng sabar nggih mboten ngantuk nggih. Nggih, sapa Bali awas lho ya. Ada ranjau. Apa? Ya dimulai saka Mbak Neti ya. Saben bengi. Nyari.
jumbul. Yo, jumbul. Niko Mbah, jenengan keng jumbul. Sing rumangsa dagelan. Sing rumangsa dagelan jumbul. Ini cing, gue pancian. Geh. Aku gue pancian. Lah kula ora kena gue pancian. Aku kurang pengkuh ya. Mo. Eh, lu yang pengkuh kuwi Mbah aku. Oh. Jajal lo, rungokno suarane iki. Ayo Mbak Fia. Yen memacang menganggu. Kok urung kok miliki dhuwur. Aku ya kok kaya gluduk. Bareng karo Via, iso bareng. Kompak kok. Kompak. Ya ya. Kompak ya, Mbak. Oh, waduh macet ya. Ayo Mbak Neti. Jadi jemek patunge kayak putune apa ngetuk kayak sindene eh? Ya loro-lorone kowe tak kon nyekseni ya kok. Podo. Neng. Neng. Oh. Ah. Wilo, mbok encas itu lapi ya lah, jangan nganti ngeces. Hei, wah. Cai Mbak Neti yo. Baraku kok aku menang. Oh iya. Lah yo nek isih kuat kowe. Cedai to Mbak, kan mau kok ya udah dicedai lho Mbak Neti. Oh, Mbak Neti enam lho. Cah halusan ini ya halus. Oh enggak. Kalau malah wedi ya lho. Anjalan kedip-kedip. Wedi kok nyerah.
Hey!
ngapa malih? Masih ada dua ini. Bajing loncat. Bajing loncat. Oh nggih. Akhir bajing loncat. Nggih, kuliane dinggo gara-gara. Nggih, siap. Ye, bajing loncat. Mbak Ayu. Mbak Ayu. Monggo Mbak Ayu. Mbak Ayu. Piye? Oh nek kowe dasare kabotan. Ayo. Sik. Alon. Ndak awake abot. Ayo. Nangkani pamundutan menika. Bajing loncat. Nggih. Menika wau kula angsal WA saking Pak Jumbo. Nggih. Oh, Pak Jumbo. Nggih, kantun salam kagem jenengan. Oh, nggih. Oh, Ki Jumbo. Nggih. Salam kembali kan. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Angge bawa mboten langsung mau napa? Pripun? Niki wau lho bajing loncat. Bajing loncat nggih. Ajeng langsung napa nggih bawa? Aku bawa. Nggih bawa, Pak, Bu. Nggih. Ben tarim tarim. Tarim. Terima kasih. Yo. Terima kasih kembali. Gunung. Galunggung. Loh. Gunung Gelundung. Galunggung. Oh, Galunggung. Galunggung le. Gunung Gelundung. Gunung sapa nglundung. Gunung kok nglundung ya. Lah iya. Galunggung. Galunggung. Mau kemana Anda? Aku mau duduk. Ya tidak bisa. Mau cari gunung yang nglundung. Soalnya sudah mau nglundung ini. Gatekke Pak Dek. Wes nek Sumedang iki nggon tahu. Wes cetha ya ta. Ha iya. Ya ta yo. Heeh, nek Sumedang iki nggon tahu. Kuwi kondange tahu. Nek Boyolali nggon apa? Boyolali. Kono susu iki. Iya, kowe cok donor. Susu murni. Wujute pancen cilik. Terus isine mong setitik ning nyatane panjen gedhe kasiate we ndak mbok macem-macem wae pikirane ra ya panjene sing kenong iki njaluk kon plester kae iki nek tangi saru nek meneng merem jan rano petingane blas. Nek turu nglindur. Ha turu kok kur ahuh ra karuan. Nek ngeleh ngaret. Talaga. Soka wayana. Rembecik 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 di tengah gua merembesik neng rembecik di tengah gua yuk
Sing ender iki jame anyar dadi trampil e. Ora iya. Cincang-cincing-cincang. Jamku anyar iya aku ya ngono ya. Aku lagi ngerti jebul. Tar aku ki nek krampope bu umuk jam. Ayo kaya nek sing ndek. Wes kok keyboard langsung. Elah kepiye? Kacamata. Kacamata kacamatane. Jun, Jungan. Wah, wis. Iya, heeh, anyar. Alah-alah. Sesuk nek katok anyar ge arek kepiye jajali. Hah, ngadeg legendar. Ula pundung tudi sungkurulan sungkan. Kadieu. Apa? Kadieu. Kadieu. Dieu ya. Tegese apa kadieu? Kadieu. Iya no. Kadieu ki rene. Wis rene yo. Terus. Nek piye kabare? Yo apa kabare? Kok galak banget to ra aku Pak De ngopo? Eh? Kagel apa? Ora ora. Aku nek sayang-sayang kowe ana le cemburu. Sapa? Ki. Kuwi nek yamene budek kok, Mbah. Nek yamene budek. Yamene iki lamur ra ngerti. Lamur budek rak kuping romripat. Tangane serawean kok. Ya iki bojoku dunek lamur. Lamur kok trakom. Tedi. Aja kon go bali. Ayo go bojomu. Ayo. Kok ndak nesu. Enggak aku bareng. Ayo. Wes kok ora sah ngliwet ngomah ya. Tarim. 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 Kok ra bulan baleni nek apal yo sing pisan wae kok. Lah kok tarim, tarim, rim rim. Kowe cengkoke iki ngono ku. Oh, ping telu. Ha iya. Ping telu, Wan. Ya ya sak kuate. Ha iya gak kuat. Nyok ra tekan gone. Iyalah. Buang wae yuk. Tarima. Pak Baron. Pak Baron. Watoke ngedep mic. Ayo kalu to mike. Mancik ki mancik. Mancik. Oh. Wis sesuk le mancik aja saiki ya. Kok mau. Wis ditinggal. Tak panciki lho wis iki. Eh, pani apa? Eh? Pani. Nek ana dinglike. Tak kendele wadahe. Ya ayo, ya. Yo. Mapan? Eh? Mapan? Eh. Ya ora nang kene. Tak panci. Di ne. Kera di na sundan.
Monggo. Thank you.
sampun nggih. Menika setunggal lagu malih terus sampun nggih, Mas. Menika wau wonten panyuwunan ninggal katresnan. Menika ingkang pinangkani Mbak. Mbak Su. Mbak Oriza. Sama, Mbak. Kabeh kon maju wae, maju kabeh ya. Oh nggih, maju ya. Mbak Oriza, Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu, Bu Pras. Bu Pras iki. Iya. Kabeh wae ya. Kabeh. Yo. Semangat. Monggo yo. Yo. Munggah kabeh. Botok sinden. Oke banget. Ibu, minta maaf ya. Enggak apa-apa ta, naik. Enggak apa-apa. Glundukke iya. Aja itu. Malah kon glundung. Aja mesake. Oh iya, mesake ya. Mesake mosok diglundungke. Yo, catetane do dibuka. Niki kon jajal bawane Mas Geter ninggal katresnan menika. Aransemen dari Mas Geter Pramuji Widodo. Kak Mbak Wahyu yuk. Ibu Rien, Ibu Rien. Oh urut dari sana ya. Oh, aku sih ke, aku sengkeri loh aku waktu itu. Mbak Luisa. Eh? Ayo, ayo, ayo. Netes loku. Mengkel. Wis pen tak imbake awakku dhewe. Nggih. Tak apa-apa niku jajare mang pengkel mawon. Hah? Lah ben cepet mengkel kowe tetep dadi. Dan kesran. Kekuatane nalikane antuk-antuk do. Oriza jare iki arep tekan nggon kene iki Oriza yo. Duh aku anu ora apa-apa kok. Ya iki ngur terus langsung kuwi. Mbak anu sike, Mbak Neti se. Ning yo wis ora apa-apa. Ayo ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa malah rino wengi tansah
Thank you.
nyuwun nggih. Kali niki. Menika pengumuman. Pengumuman. Pengumuman barang siapa ya? Kehilangan dompet. Ya. Ada di delok Mas. Ini ya, dibuka ora ya? Nek ana atas namane sapa? Oh, KTP, KTP. Mbok pilih, nggih. Tolong Mas. Ini dompet itu yang nomor pitu gitu eh. Nama? Mas, Mas oh, Pariman. Menikah atas nama Pariman. Laki-laki. Menikah. Alamat, alamatnya. Alamat. Tahunan Umbul Harjo. Menikah. Menikah. Mbak Bile wonten ingkang kehilangan. Menikah wonten mriki nggih. Eh, duitnya mbuh rarti. Menikah sama Mas, oh jih. Menikah Bapak Mas, sing kehilangan sudah. Oke, atas-atas nggih Bapak, nggih. Liane aja lali kunci omah barang, kunci motor udah ditilai. Kok ora iso mlebu omah ngono? Omahe disaki, omahe disaki. Kok omahe disaki? Kuncine menikah sampun nggih Mas Gading. Nggih. Mangga disambut gara-gara. Mas Gading nyuwun pangapunten lan monggo kula dongaaken waton panjenengan menika sinau tenan nggih. Amin. Ampun megah pokoke wonten menika sesepuh-sesepuh menika pun midhangetaken nggih. Nggih. Nggih, dumateng para warga mriki mbok menawi anggen kula gegojengan kladuk nyunagungi pangsami lan ngantos pinanggih malih. Amin. Yeah.